نية صالحة وإلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفينا وقرة عيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وآل بيته وذريته وأولاد الكرام وإلى حضرة أبي وأبينا وأمي وأمنا ومشايخنا ومشايخنا إلى حضرة جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة مؤلف هذا الكتاب تبارك الله الصحة. بسم الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب علمنا صالحين رب علمنا صالحين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا امورنا واحلل عقدة من لساننا يفقهوا قولنا. ارحمنا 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 يا الله يا ذا الجلال والاكرام. عسى الله يكفى فسلتنا كفروا وسدوا بأسا وسدوا تنجلا برحمتك يا ارحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Halaman 16 19. Kok ngerti Dewi? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya man aqama fi wasi'i kusurina wa nahnu al'ana fi dayyiki kuburin wa ya min qasmin amwaina wa ya man istadalla ay ta'ammana hal minkum ahadan yadhkuru wariyatina. Wayaman hewong akoma kang ngadeg sapa man piwasingin ing dalem nggon kang jembar usurina rumah panggung ingsun. Jadi keluarga niku delok ning omah. Anak-anakku sing manggoni omahku sing sik lawas sing ombo. Wa nahnu al'ana aku saiki fidayikin ing dalem panggonan kang rupek kuburin nyatane nono ing kuburan. Ana cah mbak-mbak mulane roh niku saged ningali teng keluargane nalikane keluargane nganggoni panggonan sing ombo, lungguh nyantai ning panggonan sing ombo, mayit teng alam kubur ngertiyo aku ki manggon ning panggonan sing sempit. Panggonan sing sempit. Waya man qasama amwalana he wong kang dundum bondo ingsun kang bagi-bagi. Waya man lan wong qasama kang bagi-bagi sapa man amwalana ing bondo ingsun. Sing bagi-bagi bondo ngertiyo aku butuh sedekah, aku butuh sedekah. Pundi ayate? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyatiya ahadakumul maut wa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Iku sambate wong teng alam kubur ngopo mbiyen ning waktu ning donya ora gelem sedekah. Bondone iku ditumpuk-tumpuk ora gelem sedekah. Begitu wis nang wis awake dhewe wis mati akhire bondone dibagi. Begitu awake dhewe wis mati bondone dibagi. Begitu bondone dibagi-bagi awake dhewe ning jero alam kubur nangis. Karena biyen ning donya ora gelem kon ngaji turu, kon nyambut gawe dolan. Ya nggih, kon ngaji turu, kon nyambut gawe dolan, kon sekolah turu. Biar dadi apa? Nggih. Mosok kalah karo ayam. Menungso kok kalah karo ayam. Ana ayam iki badhe subuh turu. Ora ana, kecuali ayam penyakitan. Kuwi wae dia sik berusaha nyambut gawe. Ayam golek panganan ceker, ora gede duwe anak. Jadi awake dhewe niku dadi apa? Dadi lawa. Lawa niku lek bengi melek, lek awan turu, kuwi jenenge lawa. Besok getun ya. Getun iki enggak saiki. Besok jangan beralasan dikit-dikit sakit. Nggak sakit tenan sampean enggak iso obah sampean malah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya man lan wong istadalla kang ngino sapa man ae ta'ammana ing panggonan ingsun. Wong kang ngino-ngino maring awak ingsun, al minkum ana ta saking sira kabeh sapa ahadun wong suci yadkuru kang eling sapa ahad ghurbatana ing kamar ingsun wa sahifna lan tulisan ingsun mutawa mutawiyatun kang den dawaaken wa kitabakum lan kitab ira kabeh mangsurun kang den sebaraken walaisa lan ora ana lil mayyit kedhe mayit filahdi kejawa ing dalem luang lahat. Nah, Mbak Taiwan, dulur-dulurku, wonten celukane nggih, nyeluke. Wis awake dhewe mati ngono kuwi ya. Anak-anakku, apakah di antara salah satu kalian ada yang ingat kepadaku bahwa aku itu di dalam kamar yang sangat sempit? Apakah salah satu di antara anak-anakku ada yang menempati kamarku? Ada. Sopo? Mufidah. Karo sopo? Karo bojone. Mufidah nduk, kuwi kamare Mbah Abah. Heeh. Ing apa ning donya ora gelem so? Ning donya ora gelem so? Ngoten, ning donya pelit, duwe panganan pangan dhewe. Ya, duwe pangan panganan dhewe. Kancane duwe malah enten ngoten niku. Lek duwe panganan dipangan dhewe, lek kancane duwe jaluk ora Jaluk. Lek duwe panganan dhewe ndelik ning jero lokal, keuangan dhewe entek. Lek kancane duwe panganan pengen jaluk. Niki wong keplek niki. Niki wong sing ora gelem sedekah, wong sing uripe pelit. Pelit ning awake dhewe. Sing paling susah itu pelit ning awake dhewe. Duwe duit ora tau gelem jajan. Duwite lho disimpen ning kantong. Arep jajan eman-eman, enek ngoten iki ya. Wonten opo? Mesti jajan eman-eman. Hah? Asli. Jadi digawe duit 10.000 sebulan utuh 10.000. Jawab enten sing digawe duit 10.000 sebulan utuh 10.000. Jalanan enek sing digawe duit 50.000 malah tambah 100.000. Lah iya, niku enek wong sing pelit ning awake. Ya iku wong goblok niku wong sing ora iso ngurusi awake dhewe. Ngoten. Awake dhewe ora tau gelem maca, tuku pakaian eman-eman, tuku sempak eman-eman, tuku bedak eman-eman, tuku jilbab eman-eman. Wis awake dhewe elek. Nomor loro, uripe sedina kerjane isuk turu sakit, isuk turu sakit, isuk turu bendino alasane sakit. Begitu balik ora iso ngopo-ngopo. Apa kane pondok turu sakit turu sakit. Wonten kene iku dadi masyaallah besok dadi mayit. Walaisa lan ora ana lil mayiti kedue mayit biladi ing dalam ruang lahat apa sawabun ganjaran. Masyaallah. Nelongsone mayit ning donya ora duwe ganjaran, duwe anak ora enek sing iso ngaji, kon ngaji malah turah. Alhamdulillah, santri Taiwan tuh subuh wis nyambut gawe. Nggih, Mbak Taiwan nggih. Nggih, Terus Abah nggih. Alhamdulillah. Lek turu berarti tandane sakit. Walaupun Senane dingin majikane lho, Pak. kerja. Ini hari ini musim dingin ya. Dingin sekali ya, Bah. Dinginnya minta ampun, Bah. Dari Wah. pagi pokoknya bersin-bersin, tapi Ya, insya Allah itu. Tetap sehat. Wes kedinginan ra duwe bojo meneh ya. AIP 13 derajat, Gadah, Bah. Bah. Gadah jaket toh, Bah. Bah. Coba. Ada jaket toh. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan sehat walafiat. Amin. Semangat ya, amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fala tansauna mongko ora lali sira na ing ingsun. Bikasratin kelawan jerit-jerit min khabarikum saking cerita nira. Wa dungaikum lan donga nira. Fa ana mongko utawi ingsun iku muhtajuna wong kang padha hajat ilaikum maring sira kabeh abadan ing dalem salawase. Fa in wajada mongko lamun nemu sapa al mayitu mayit minas sedaqati saking sedekah wa dunga ilan dunga minhum saking sira kabeh, minhum saking dulur keluarga, roja'a mongko bali sapa mayit farhan kelawan bungah masruron tur bungah tenanan, bahagia tenanan. Lho, nggih. Iki melas wong tuane awake dhewe, mbah-mbah awake dhewe. Ndi mayit? Fala yajidul mayit kuwi kok anake, keluargane, sedulure ora tau sedekah mengatasnamakan dia, ora tau ndongake, maka dia menjadi orang yang paling sedih dah. Sajane ya padha ngono teng donya niki ya lah. Awake dhewe ning donya iki ora tau nyambut gawe, ora tau ndonga. Nah, banyak tidur, ternyata banyak tidur itu ternyata penyakit yang luar biasa. Biasa. Bon. Manawi mayit niku ningali angsal donga, keluargane sedekah, gelem ndongaake, roja'a farjan masrura, maka mayit itu pulang dari melihat keluarganya, kembali ke alam kubur, kembali kepada Allah, karena ruh itu di langit, cah. Ora kok ning makam niku ada ruh. Kemudian mayit niku iso tangi dari gendruwo niku ora enek ceritane, kecuali wong mati sing mboten karena Allah. Apa contohnya? Bunuh diri. Bagaimana kalau orang yang dibunuh sama orang? Kalau orang yang dibunuh sama orang itu ruhnya kepada Allah. Jadi, azin ya Allah, kula nyuwun izin datang jenengan ya Allah, kula ajeng ningali anak-anak kula, kula ajeng ningali jasad kula, baru roh niku ningali jasad. Roh niku ningali anak-anak. Begitu anak-anak ndungane, Allahumma ighfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Wis seneng. Amin. Seneng mayite, subhanallah. Delalah sampean malam Jumat sore bareng asar nika sampean sedekah beras 5 kilo dateng tiang. Bu, Pak, iki kula sedekah beras 5 kilo, menawi wonten ganjarane kula hadiahaken dhateng bapak lan ibu. Masya Allah. Yuk sering-sering minimal ngeten cah. Apa ya? Sedekah sak puluhan. Ya nanti sedekah sak puluhan. Oh, begitu ngambil sego ngoten, begitu ngambil sego sak lawi, sampean golek kanca. Kang, Mbak, sini. Sampean tak dulang 30-an. Ganjarane nggih wong tua. Padahal sego niku enten murid nggih. Nasi wonten ta? Sampean ambil nang piring, sampean maaf sadurunge maaf, sampean nyeluk kanca. Mbak, Kang, nih tak dulang. Tak dulang 30-an. Ganjarane nggih mamaku. Ngono, iki mikiri awake dhewe ora tau mikiri wong liya, apa nek mikiri mama. Cah lanang iki mikirke mama niku. Cah lanang mulyake mama, sampean dimulyaki Allah. Wa ilam yajid lan lamun ora nemu, wa ilam yajid wa ilam la ilam yajid lan ora nemu sapa mayit, rojanga mongko bali sapa mayit mahzunan halih susah, wa mahruman lan sedih, wa aisan lan sengsara, minhum saking arai man dulur kaum man ye. Waqad qila lan den jalan teman-teman den ucapaken inna ruha temen sedene ruh iku fi majmu'il hayawanati ing dalem kumpulane pira-pira hayawan, la fi jamil badani ora ing dalem sekabehane badan. Rungokke cah, ruh niku mboten teng badan. Lek wis mati nika jenenge jasad. Jasad itu bisa busuk. Sampean kabeh besok busuk. Kita semua besok bakal busuk. Mulane lek dadi wong sing urip aja kemlelet, aja kemayu bahwa kita nanti bakal busuk. Besok awake ini bakal bosok. Sing ora busuk, sing ora bosok niku namung ruh. Kemana ruh? Nalikane sampean dijabut nyawane, coba. Apa enek gunane? Kang iki coba saiki ganteng apa wonten. Begitu dicabut nyawane, berguna ndak? Tidak. Mbak. Badannya ya badane ning kubur, ning dalam kuburan, di dalam tanah, wis makin hari makin busuk, ruhnya ning ngarsane Gusti. Mulane urusana badanmu ben aja busuk. Apa nek wong sing mati ning jero kubur ora busuk wonten? Sapa? Siji, wong sing njaga salate lan hafal Qur'ane. Atau orang yang njaga salate setiap hari baca Al-Qur'an. Walaupun hanya 3 ayat, 7 ayat, tapi setiap hari membaca Al-Qur'an. Niku besok badanmu ndak busuk. Badane busuk kayak kaya ngopo ta ya? Dipangani set, kupinge enek sete, mripate enek ulete. Kuping enek ulet, set kejet, mripate mendulu set, cangkeme enek sete. Ya kaya dene sampean ningali datang ayam ora dikubur sekian hari, kira-kira banyak setnya enggak? Banyak ya, setnya mboten? Banyak. Ya, seperti itu. Seperti itu kalau kan tidak pernah mau untuk ibadah. Ya. Mudah-mudahan badanmu untuk ibadah. Mudah-mudahan badanmu untuk ibadah. Amin. Amin. Ibadah itu loro. Siji ibadah mahdoh, nomor loro ibadah ghairu mahdoh. Apa cah? Ibadah mahdoh dan ghairu mahdoh. Ibadah mahdoh niku ya kaitannya dengan Allah Subhanahu wa taala, ghairu mahdoh yang kaitannya dengan sesama manusia. Kalau sampean ingin jadi wong hebat, sampean harus dzikir, ini harus sholat. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah miftahul jannah. Man mata qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Dakhalal jannah. Nikulah orang-orang yang pengen nikmat badane, pertama ahli zikir. Ya yang kedua ghairu mahdoh. Berarti selalu berbuat baik kepada orang lain. Manut karo wong tua, manut karo kiai, manut karo guru. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Roh niku dikumpulkan di suatu tempat, mulane jasate bosok, roh nangis. Ya walaitani duh celaka ingsun. Badanku mbiyen sing kemayu, sing mbiyen kemlelet ning alam donya. Saiki mripatmu dipangan set, kupingmu dipangan set, cangkemmu dipangan set, irungmu dipangan set. Masya Allah. La fi jami'il badani ora ing dalem sekabehane badan. Lakinnahu tetapine roh fi juz'in ing dalem juz ing dalem panggonan minal ajza'i saking pira-pira panggonan ghaira mu'inin halih ora kena den tingali bidalilin kelawan dalil yen annahu teman satene roh iku yajrihu lumayu apa roh alwahida ing wong suci jirohatan kelawan lumayu temenan kasiratan kang akeh. Fala yamutu mongko ora mati sapa wong waya jrihu lan mlayu sapa wahid wong suci curhatan wahidatan. Wayamutu mongko mati sapa man li annahu makrana temen jedene curhatan wahidatan asobat mongko ngenani apa asobat mongko ngenani apa curhatan wahidatan al makana ing panggonan alladzi ya makan iku halun tingkah fihi ing dalam hal apa ruh wakila lan den ucapaken arruhu utai ruh iku halatun tingkai fi jamingil badani ing dalam sekabehane badan. Li anal mauta krana temen sedune maut fi jamingil badani ing dalam badan iku ya dulu nuduhaken ngalahi ngatasé maut apa qauluhu jawe Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikulah ceritane bahwa mayit niku setiap hari njaluk donga, setiap hari njaluk sedekah. Ya, saiki awake dhewe ya yang masih anak-anak belajar dari mulai hari ini. Sing wis sepuh-sepuh apalagi keluargane santri Taiwan, sing wis keluargane ninggal, ayo seneng berdoa untuk orang tua kita, seneng bersodakoh atas nama orang tua kita. Latihan ya. Insyaallah, Bang. Ya, latihan. Kalau nggak latihan ya nggak bisa. Manusia itu butuh proses, butuh latihan. Lati. Ayo nah. Apa nak? Ada belajar. Ayo, manusia tergantung karo kebiasaan. Kalau kebiasaan sampean bagus, maka sampean juga akan jadi bagus. Kalau kebiasaan sampean bagus, amin. Semoga santri-santri jadi orang yang soleh. Santri putra-putri, santri Taiwan semuanya menjadi anak yang soleh dan solihah. Amin. Menjadi anak yang selalu mendapatkan kebaikan dunia dan akhirat. Kita mohon kepada Allah aja sampai awake dhewe tidak mengerti karo wong tua, pada kita ini bahagia karena orang tua. Demikian yang aku sampaikan, kita tanya jawab. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya tanyakan begini ya, Bang. Mengingat tadi sedekah untuk kedua orang tua dan juga ataupun putra-putri atau keluarga ya, Bah ya. Orang tua saya meninggal dari saya umur 2,5 tahun keduanya. Masya Allah. Nah, seperti hidupnya belantara kemana-mana ikut orang nggih. Yang seperti saya tanyakan seperti ini, Bah. Mungkin dipandang orang lain saya jarang bersedekah atau di mana-mana, tapi tempat saya di rumah majikan di sini ataupun di rumah di Indonesia itu terkadang teman-teman nggih, hampir sering lah Abah nggih, karena mungkin ada apa-apa teman-teman sering datang ke rumah dan itu mungkin kalau pulang jauh jaraknya sampai 4 jam, 5 jam, itu saya membawa makanan gitu atau oleh-oleh Abah. Terus sedekah atau di rumah memberikan makanan dari hasil jerih payah sendiri, nggih, tidak dari uang majikan. Terus saya sedekahnya seperti ini saya kasih makanan teman-teman saya buat mudah-mudahan anak saya senantiasa untuk kedepannya dimudahkan oleh Allah Subhanahu dalam menuntut ilmu, mencari nafkah, dan orang tua saya yang sudah meninggal mudah-mudahan dimasukkan ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan hasil jerih payah saya. Itu bagaimana, Bah? Ngoten niku. Terima kasih, Abah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu rahimakumullah. Sekarang begini, memang kita ini terhadap orang tua, sedekah itu memang tidak harus kondisi kelihatan, kemudian dengan siapa. Jangankan seperti itu, bahkan sering cerita. Orang memberi makan sama kucing aja bisa mlebu swarga. Ada seorang wanita yang menghardik, yang memusuh, yang merusak, mengkong sama kucing, masuk neraka. Ada yang memang mereka mengurusi kucing juga masuk surga. Nah ini artinya apa? Jangankan ngasih makan sama manusia, ngasih makan kepada hewan saja, Allah mengampuni dosa-dosanya. Boleh sampean bersedekah kepada siapapun, bahkan nyuwun ngapunten, sampean bersedekah kepada orang non-muslim saja yang sifatnya membantu, itu masih dapat pahala kita. Yang tidak itu kalau dia diajak doa bersama, lah itu yang nggak bisa. Ada orang kafir sampean ajak doa bersama, nggak boleh, nggak bisa. Itu sudah mencampur adukkan agama. Tapi kalau sampean membantu mereka dalam dunia, boleh. Apakah sampean dapat pahala? Dapat. Dari mana? Dia adalah hamba Allah. Man khodama abdi fid dunya, barang siapa yang melayani hambaku di dunia, maka aku akan melayani hambaku dunia dan akhirat. Berarti hamba ini kan semua makhluk Allah, baik muslim maupun non-muslim. Lah ini yang perlu jadi Bapak Ibu, sedekah kepada siapa jenengan, sedekah kepada A diniatkan kepada orang tua, maka sungguh jenengan membahagiakan orang tua. Sing kadang kula kuwi sedih iki ngeten Bu, nyuwun ngapunten nggih. Niki enten kejadian tenan. Bapak mama lho sampai mati ra gelem salat, anak ini ku mondok mandiri. Karena saking pingin ngerti agama, anaknya ke pondok pesantren mandiri, melok-melok kiai, melok-melok wong mambet gawe, dia pingin ngaji sampai pinter. Terus anaknya saat ini menjadi tokoh besar agama ning daerah Batam mriku. Nah bapak ibu sedo urung sampai sholat. Niki yang sedihnya luar biasa. Sampun dipahami Bu? Iya, Bah. Insyaallah. Monggo, insyaallah. Ya, sing awake dhewe wedeni niku. Awake dhewe salat wis ngibadah ndelah wong tuane kok ya entuk urung entuk hidayah sampai mati, seorang sampai entuk hidayah niki melas. Melas. Awake dhewe berdoa setiap hari siang malam nggak akan ketemu karena dia tidak beriman. Masya Allah. Nggih, monggo lanjut. Mbah nuwun Abah. Nggih. Abah, saya sudi. Mau bertanya dua pertanyaan nggih Abah, mohon maaf lahir dan batin karena di benak saya ini ada tentang orang yang sudah meninggal. Yeah. Yang mau mempunyai hajatan selamatan mengirim doa. Itu di tanggalnya di harinya yang pas meninggalnya tanggal meninggalnya atau hari Jawanya yang meninggalnya. Terus yang kedua, apabila kita mempunyai hajatan untuk 1000 harinya orang tua dan itu memberikan sebuah souvenir ngoten nggih Pak. Ya sarung itu, tapi dalam hati itu mempunyai niat untuk memohon doanya kepada orang-orang apabila sesuatu yang diberikan itu untuk beribadah, kita mendapatkan juga pahala. Apakah itu tidak diperbolehkan? Mempunyai keniatan seperti itu? Terima kasih atas jawabannya, kurang dan lebihnya mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Erlina dari Anggrek. Niki menambahi dari Bu Anis Irma tadi nggih. Kula niku kan nggih nuwun sewu, nenek moyang dari ibu niku kan non muslim. Masya Allah. Terus beliau sudah meninggal. Apakah ada cara gimana saya bisa membalas budi mereka? Karena kalau mendoakan itu sudah tentu tidak sampai gitu Pak. Bagaimana cara saya untuk tetap pripun nggih Pak? Napa kula sedekah atas namane beliau napa pripun? Bagaimana cara saya tetap napa nggih membalas budi baik mereka ngoten lho. Napa saged kula niku sedekah atas nama beliau setiap lebaran niku nyampe napa mboten ngoten lek. Otomatis saya mendoakan kan sudah tidak nyampe karena beliau sudah non muslim ngoten. Baik. Sampun nggih cekap nggih. Nggih matur sembah nuwun. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, untuk haul itu memperingati orang yang meninggal dunia atau mendoakan terhadap orang yang meninggal dunia, atau bahasa Jawanya selamatan untuk orang yang meninggal dunia atau sodakoan, kapan yang lebih baik? Yang lebih baik 1 hari sebelum hari tanggal meninggal dunia. Yang utama pada saat malam meninggal dunia. Umpamanya beliau meninggal dunianya tanggal 18, berarti kita malam tanggal 18. Kalau beliau meninggalnya malam, ya berarti malam 18 itu yang terbaik. Kalau dia malam meninggalnya malam 19, berarti ya malam 19 itu yang utama. Tapi jangan sampai setelahnya. Bahasa orang Jawa, bahasa kitab Daqaiqul Akhbar, setiap tanggal beliau meninggal dunia, setiap hari Jumat, setiap hari Raya Idul Fitri, itu beliau melihat kepada kita. Dan dia memohon kepada Allah agar keluarganya dijaga. Tapi kita tidak boleh meminta, karena kita meminta kepada orang mati musyrik. Dan kemudian dia baru ngomong, wahai anak-anakku yang membagi hartaku, yang menempati rumahku. Maka sebelum hari hanya didoakan, yang paling baik, yang paling utama ya pas malam meninggal dunia. Mana hari ini meninggal dunia berarti tadi malam lah. Itu paling utama. Nomor kali punya hajatan dalam hati itu memberi souvenir itu apakah memohon barokah? Ya, baik. Sampean kalau dalam ilmu fikih, ya dalam ilmu tauhid tidak boleh, Bu. Ngomong, Pak, cakai sedekah aku dongakno, dalam fikih, dalam ilmu tauhid tidak boleh. Karena itu bisa menghilangkan niat. Pada orang yang itu tidak diutarakan, Abah. Oh, boleh. Bukan diutarakan dalam hati. Tapi dalam hati, cuma dalam hati saja ngoten. Oh, Mohon ya udah, sip. barokah doanya Sip, untuk sip, nggih, sip, ngoten lho. sip. Nah, nggih, boleh, Bu. Jenengan diniatkan di hatimu bahwa saya sedekah ini mohon kepada Allah semoga dengan, karena gini, setiap bahan yang kamu sedekahkan dengan barang yang halal itu langsung dia Allah jadikan malaikat. Contoh, sama sedekah beras, maka satu berasnya Allah jadikan malaikat yang mendoakan sampean. Subhanallah. Allah itu subhanallah, Allah itu makanya menyatakan Allah itu menciptakan malaikat berjuta-berjuta, bermiliar-miliar karena sedekah kita dijadikan oleh Allah malaikat yang mendoakan kita sampai hari kiamat. Setiap jenengan sedekah, minyak 1 kilo, ya jadikan malaikat oleh Allah yang mendoakan sampean. Apalagi sampean bersedekah untuk mayit, sampai langsung nyampe. Langsung nyampe. Sampean bersedekah. Makanya kenapa di dalam ayat Al-Quran itu banyak omongan sedekah yang nyampe. Karena orang sedekah itu pahalanya langsung nyampe. Beda dengan doa. Beda. Dengan doa itu beda. Tapi kalau sedekah langsung nyampe. Maka sedekah itulah yang dicerminkan di dalam Al-Quran. Karena sedekah itu pahalanya langsung nyampe. Yang terakhir, Bapak Ibu, apa yang harus kita lakukan terhadap saudara Bapak Ibu kita yang tidak seagama dengan kita? Minimal kita punya niatan bakti agar mengurangi siksanya. Mengurangi siksanya. Seorang anak yang bersodakoh di atas namakan keluarga saudaranya yang tidak beragama Islam, maka Allah hanya mengurangi siksanya, tapi tidak bisa mengampuni dosa-dosanya. Meringankanlah. Mau panasnya 100 derajat, ya dikurangi menjadi 75 derajat. Hanya itu bakti kita sudah. Itu aja mayit di alam kubur, matur suwun karo kasampean luar biasa. Matur suwun nak. Aku ki wis nggak beragama, aku agamaku salah. Delah anak-anakku padha pengertian gelem sedekah. Matur suwun dapat meringankan susahku, dapat meringankan sengsaraku, dapat meringankan nangisku di alam kubur. Itu seperti itu. Makanya Bapak Ibu sekalian, bersedekah minimal meringankan kepada orang yang tidak seagama dengan kita, tapi masih ada kaitannya darah dengan kita. Tapi tidak bisa memberikan pahala, tapi bisa mengurangi siksanya. Itulah bakti kita kepada orang tua, kepada keluarga yang telah meninggal dunia. Dapat dipahami Bapak Ibu? Insya Allah, Bang. Masya Allah, luar biasa. Baik. Bapak Ibu sekalian, mungkin ini yang dapat sampaikan. Matur sembah nuwun, jazakumullah khairal jaza, jazaan kasir fid dunya wal akhirah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.